engko bareng ini melu aku tentu dia sambil melu apa sing tak lakoni ya lakono siapa akhirnya bapak Bang Amir setelah ngomongin kamu waduh kamu dikata itu beliau langsung beranjak dari majelis sonten itu keliling kampung Pasuruan. Jadi tegene niku beliau itu tegene kauman. Dan sampai ngantos saiki tegene kauman itu kuwata sekali wong-wong fakir fuqara wal masakin. Loh, bahane Pasuruan ketika menemui fuqara wal masakin itu boten ngurusi dhuwit. Ana duit 20.000 ya metu didelok ngantos lho. Balik ngetokno 20.000 iku dhek gak kepengin ngetokno 20.000 piyambake ngetokno sing dhuwit sing paling cilik. Bahane ngoten ana dhuwit 50.000 metu tidak ngurusi nilai uang. Tapi sing mburi iki sing kepengin ketemu Nabi Hidin ijik hitung-hitung waduh kok 50.000 dipokno. Lah iki aku busuk-busuk iki. Akhirnya kita korban Amir yang ngono kuwi sing gak iso ketemu kowe gak iso ketemu Nabi Khidir. Wong Nabi Khidir iku senengane ambek wong sing gak ono atine tumemplek ten ngene donya. Ngoten niku angel to mboten? Angel. Makane nek wis ngerti angel kudune belajar. Belajar pripun? Belajar iku gampil kok. Jenengan kedah apa? Dibalik saiki. Saiki enten mawon. Jenenge teman duwe apa Bu? Teman duwe. Kula nggih teman duwe. Padha dadi sekolah jenengan iku padha. Tapi saiki jenengan teman duwe iku kedah jenengan kedangan saiki. Balik dibalik saja pengertian reman duwe ngeten. Tak ajari supaya jangan boten eman supaya sedekah gak eman pripun carane ora urusan ijazah. Nek jenengan remen duwe ojo rela ojo ridho ati panjenengan nek duwe iku jenengan tinggal ten donya. Maknane gowon kabeh duwe panjenengan harta panjenengan sampai tenggene akhirat. Carane pripun sedekah mawon iki dhuwit iki sing mlebu nang akhir ambek aku sedekahkan. Dhuwit sing digawe blonjo itu hanya dipakai dunia. Dhuwit sing dengan tumbasaken sepeda motor, sing tumbasaken mobil, tumbasaken tanah, tumbasaken apa wong sing babagan donya iku boten jenengan beto matek. Terus sing pundi sing dibeton matek iku sing dibeton matek iku sing jenengan titipaken ten pondok pesantren. Sing jenengan titipaken ten masjid. Sing jenengan titipaken ten fuqara wal masakin. Sing jenengan titipaken ten gene anak-anak yatim iku sing jenengan beto sampai ten gene akhirat. Makane seneng duit tapi senenge gowon duitku sampai dengan akhirat panjenengan. Siap apa boten? Siap. Sing ngomong siji loro ketok semua duit. Nggih. Nah, iki itakil maharima takun abadan nas. Dadi sing mungguhe diri sing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing arani wong sing paling ibadahi menghamba kepada Allah adalah siapa? Wong sing saged ninggalaken perkara sing kang den haramaken Gusti Allah Subhanahu